Injang bukdal gumuruh saking astina nakri. Oh, kung ingkang pala kusma Prabu sananira lir Surya wektalira. Saka ing Calanidhi arsa madangi jagat tuk mungop haneng sapucak pucuk ing ngukir merbabak bang sumirat. Kena soroting Surya, kena soroting Surya nambek mikolan gunung gunung. Satetane kadang subuh manggo lho kepareng doyo doyo lumarap. Sawek goeng kati pranoto ing diri kadang subuh manggo lho kepareng lumaksa tumuju wonten ing sasumargya lumarep marak tumuju wonten karsanipun Sang Nata. Kawes toro gagah pitek sohan rikin susah pengawai. Lisang Sugemanggol pinerakan tinding titik kucluk nanda. Lumak sono kanti bekso bangkit bawa sing mira manik lampak. Wek nyok yang remar tumuramito utami anwau segeri genti. Kadara gantini pura pangom yong ikirap nenggi satrosa kembaran talasan putri Domas. Nalika semrawuh tindakya sampun tumugi wonten sanget jengi bali wangunan ngaturaken sukem bekti wonten ngarsanipun Risang Apindo Sri Narendra. Sri Narendra kang
Gi, sedriki pun kadara ketika kelampaing tetep curug kirap semakin citro riko kinambar sesarkan utawi foto bersama awit sama ke Jawi ini ndak kelampaing adat butuh yang kang lumampah wonten ing tanah Jawi nuting jaman kalakone cokro manggiling jagat upah musik ing swasono ugi samangki kinario bebakal lagi ini pun samangke dipun unggah wonten samadyaning media sosial ya utami pun wonten Facebook utawi Instagram nah awit samangke kadang-kadang kaneman para rumojo putra rumojo putri boten namung kabetahan dari akan lampahing adat widi-widono kang sampun lumampah hoki samangke kinario dipun posting ah biasanipun posting wonten Facebook, Instagram, TikTok. Sampun paripurna citraliko kita bersarengan. Disampaikan sakaroron kepareng kadhereken mandhap saking Datulya Kencono dampar gento negi sasoro pirajang pajang. Anengki menikoto Chandra dikirap kanarendran jeruding pabiwakan Chandrawerti di kegambaran carito mawa pepindan laksito coro tegesi lakundik toto coro kirap diri mijil lumampah kanthi arah-araan kanarendran ngembo patraping ratu dini pabiwakan mengkuwerti bapahan tauping pengantin tu mereka kegambaran yang carius pengantin sang Abindo rojo kang mijil binayang bayang karyo semurut cahyani gua biar prabadi anak lain sasat kasorake Suryo Condrun darum yang kartiko kang amadangi jagat royo wimbo weh marto nombring sakuging temati sintento ingeng ingar sosung tulodo tuh menikori sang suku manggolo nenggi cucu ing lampah dasar bagus turut lebdo ing rekido matoyo nenggi bekso bangkit mawaseng wiramaning lampah wiknyo ing reh marto rawito utawi angwau si bergending sintento ing lumaksono ajat jar-jajar sawuri niro nenggi menikori sang talang pati yo satrio sakembaran prasasat kembar ing rupa padha dedeg piadegi nunggal busanane padha lagak lakon piang lakiyane ing kawis tur mencorong tejane sumurut susitrane sinembuh murupmu biar busanane adik menika risang Abindo Sri Narendra miwah risang Prameswari negih risang pengantin Caribit kadherekan dening para putri domas ingkang cacah sekawan wadiri kami nengko patite lampah nenggi risang besan saribit delasan risang pamangku gati sekalian hayu rahayu raharjo niskolo satu.